Halo bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing kuku sote. Iki aku Pak Kusyadi arep belajar apa ngeplok. Mae ijek padha ngimbung. Do rembes urung adus. Ya. Iki karo Dik Rapa bareng ngajak do tangi. Ya. Iki aku arep jalan-jalan neng warung kopi karo bocah-bocah. Apa ngobrol-ngobrol apa sing perlu di. Rainu aja cedak-cedak to. Rainu kok gembro. Dik apa? Rondo ado. Dik apa? Dadah. Dadah Dik apa, sayangku. Piye iki saten, Pin? Ya berarti ya Raim sing ngombong. Nah, ngono lho. Mbok mbok Damis ijek kaya luwak. Tok kumut-kumut urung Pak Pung. Bapak wis bar Pak Pung. Ya. Ayo persiapan iki aku arep berangkat ngopi. Wong desa esuk-esuk nek anu ora ngopi cangkeme umur. Gak lek gak. Wes aku pe berangkat. Halo guys. Iki aku wis teko ngene. Bakul sego pecel aku arep pesen sego pecel. Ning gone Barbi. Ya. Iki aku arep pesen sego pecel nang Barbi kok karo ngopi bareng-bareng ning gone Baranto. Ya. Mulai ya. Aku pesan bungkus apa? Yang bungkus. 20 bungkus, Mbah. 20 bungkus. Nah, yes. Ya, iki aku pesan sego pecel ngene Mbah Rebi. Oke. 20 bungkus kok di pangan bareng-bareng karo kancane karo ngopi ning ngene Mbah Ranto. Aku ora pengen kok cuma aku pengen bareng-bareng. Karo kanca-kancane. Wis do ngumpul, Bro. Ngumpul. Ya to bungkus nyale kok. Ya to pedes. Heeh, wis pedes. Wis bersa enake engko digo anu ku. Ku bareng-bareng. Ya. Ki telus ki anu. Ki racikane sego pecel. Kok kok dokter ngenteni ya? Anggo tak rono tak anu lho. Iki sego pecel. Bungkus piro, Mbah? 2000 ae. 2000. Sesane tak dicicik-cicik muga nek jek akeh ya tak dol yo. Oh, ya wis wis pokok wis pokok sak anune piro kono. Ya. Gini-gini, Mbah. Tapi omah Mbah Rebi iki wis gak pesen, gak pesen karek karek dik karek di arep diratakno mbok didadekno piro gak ora. Ya wis, heeh. Tak potong sampe sik ya. Wis karek karek masa bedo bakule. Le, apa lek kowe sesuk kok potong-potong masuk tembe? Yo itu ngresiki Bang ben Padang. Hai? Ben Padang. Oh, Padang Rino jare Padang piye wong Rino? Ah, model. Sesuk-sesuk potong-potong sarapan burung, sarapan sik. Ah, tenan. Ya. Ketoke kok sregep men ketoke iki. Hah? Ayo, esok-esok wis potong-potong ning dhuwur wit niku lho. Dirubung semut manuk mbah e. Hae. Ha. Nek sore dirubung semut krisik manukmu terus piye kowe ngono caram iki? Hae. Wong apa-apa wis aman. Hae, aman yo. Aman terkendali. Ah, ngono lho. Tapi kok sregep iki apa kira-kira pe aku ndek karep arek wong tuwek paling ngono. Hae. Karno apa lah? Hae, mbah kok nek menawa wis seneng cewek penjur rabi ora roh. Hae. Hah?
Hah? Dereng kasungan. Eh, dereng ya syukur ya. Di anu sik di puasa sik di bujangan ya. Nggih. Nah, ngono lho. Tak sawang kok padha tenanan untuk menyambut gawe kok penekan esuk-esuk jam piro lagi jam 7 penekan. Nggih. Mare urip ning ndi? Urip ning desa yo ngene iki lho ya. Kudune rajin esuk-esuk wis tangis penekan kok ngene iki. Yo, ngono. Yes. Yes, ngono ae sik. Yo rono yo rene yo ngono yo bakul kene bakul kenten-kenten. Entek. Oke, sekone wis dibungkusi karo Mbah Rebi. Tempenan apa? Iya. Wong ki apa amen kok? Kisgane dibungkus. Amen segone dibungkusi dadi piro iki? Sak dadine karo nggih. Iki kerupuke. Kerupuke iki sing digo lawah iki. Kurang akeh. Aku mangan iki kerupuke ya. Berarti nek tamu loro Bapak. Arep ndi le? Sung banyu. Oh iya, bocah nang Markarya mek banyu, bantu orang tua. Wong desa ki ngono ki sih. Oh pokoke ndi anake sing nganggur dikongkon mek banyu. Eh bantu-bantu wong tua. Napa ri? Aduh. Eh. Kok esok-esok rokok-rokokan beli rokok? Iya. Ah, oke. Ya tak wis meruntus nyambut gawe, apalagi kok dhuwur bayang. Nah. Jam piro dhuwur bayang? Ya menawa kok meruntus lagi medun apa arep anu? Arep gawe. Arep gawe. Andan kok. Isine ki wis mok ngene-ngene iki tok ae. Ora duwe kok. Tal tul ngene iki. Engko nek aku ora iso ngene aku digremengi. Tempene mateng lho, Mak. Karo gendong anak. Pokoke nyambi-nyambi mergawe karo ngopeni anake. Ya engko kadang kok ora bener karo ngopeni pake piring. Iki wis dibungkus wis entek dadi 12. Mok dadi 12, Mbak ya. Dadi 12. Yes. Dadi 12 iki mok anu sak cukupe kono. Wis bakore sklarisan wis entek resik karek mejane. Oh, iki do ora rauman kabeh. Wis. Sing simba-simba kakek cantik Roman. Ayo. Jajar ning kene. Ayo terus. Ya nggih jajar ning kene terus piye? Jajar kene drak iki lho. Nah. Linune ra karuan. Ngenteni sego. Ngenteni sego segone ra uman. Nah. Wes. Wes karo kerupuk iki siji ditung san. Ayo, ayo ditung san kuwi. Wes. 12.000 karo 30 pacak ya. Kira. 42. Nah, sik persiapan aku berangkat apa ini warung. Bro, ya tunggu tanggal mainnya. Tari masalah nih. Oh, ya kan aja atus sih. Yeah. Iki. Kayak kopi sih, kayak orang kopi, kayak kopi. Iki aku wis teko ngene Mbah Ramto. Iki arep sarapan mubeng, sarapan bareng-bareng karo konco-konco kabeh ae ya. Eh saya tetep kudu dibuka apa? Dibuka. Wis. Oke, sarapan bareng-bareng, Bro ya iki. Pak. Eh, udah sarapan. Ya, Pak. Mangan bareng-bareng ning kene ning gone warung kopi.
tapi kopi ini rung digawe iki piye cok iki rung digawe wis apa iki gawe nang kopi kene kak kene didulang kakak kene Ah wis nang padha sarapan ngono kerupuk Mbah kerupuk kerupuk gedel kerupuk ri kerupuk Ayo sarapan yuk. Kene. Sarapan iki kene ini. Iki mangan bareng-bareng. Mangan bareng-bareng iki. Mubeng mangan sego pecel gone Mbah Bi. Wis restoran ternama gone Mbah Bi iki kita pangan. Kudu pangan, Dok. Nyang, kene. Utoe mangan. Iya, kene. Oke, Bapak Isen ini. Ji. Bapak Isen ini. Bang. Wes model ngono cah marai. Wes di. Lah, darani aku ki pileh-pileh ngono lho. Kene rupi, kene pi. Di rupi mang. Ora kene rupi. Sing gelem, sing gelem lah. Gelem. Sudah kurang. Gak aku ra sendok. Gak rupo. Padu wae. Lah sok. Seger bro ya guys, pokoknya mangan pokoknya bareng-bareng kita seger kita dadi otot nih. Wis sing jenenge baram to iki ndek ngene kena penyakit asam urat kaya pake kaya Pak Kusyadi wis alhamdulillah iki doyan mangan iki. Mangane rong tubuh lho. Mangane rong tubuh jenenge. Mangane biasa wong asam urat itu mang. Mangan biasa cuma balunge sing amoh iki. Kaya pake. Nah, tamu enggak tamu. Nah, tamu dilayani sih. Udah sarapan lu. Nih. Kerupuk kan dibuka ke. Coba mangan-mangan. Ya yes, sing ini iki ora apa-apa. Wong isine kudu mangan bareng-bareng ngene iki ora terus Pak Japlek iki ya keluarga seperti ora pamer, cuma pengen mangan bareng nutuk lho aku iki pengen terus terang iki ning kono. Ora. Bar mangan jambulian. Jumina aku wis aku kasus kek. Ya, ora mangan yo. Cek, ora apa-apa. Mangan ning desa iki urip ning desa iki mangan. Mulo. Apa yang mulu ya ada isuan. Mau ke mana? Halo. Mau sarapan nih, Mbak? Sarapan, Mon. Halo. Mau mana? Sarapan lu. Halo. Oh, oh, ya. Kita ibu sarapan. Sekarang, sekarang. Ini. Masih ambil aja. Alati. Ya, ya, ya. Baik, baik, baik. Ya, sama tantang, oke. Ya, sama tantang. Enggak boleh, enggak boleh dibuka itu. Saya pengen masuk. Lo dadah. Ayo calapan. Mencalon sama bapak, eh, bapak nyambut guys sing hati. Dadah. Salam ke bapak. Isin. Heeh. Apa enggak? Mang jalur cek sian ya. Ini selalu ini kan. Sian, kamu sarapan ini apa? Murah meriah. Murah meriah, kanggo wong sak tirang-tirang itu. Ya. Iki ning Hong Kong, ning Taiwan, ning Korea, ning Saudi Arab orang kalau ning sarapan pincuan sego jati, godhog jati iki. Engko ra bener kok delok iki bodho-bodho padha kudu golek entung, kok lalape entung. Ceritanya ini. Buah apa nangin tuh? Tata nangin tuh, Mbak. Ini loh. Penyakitnya mereka Pak ini. Tapi ya alhamdulillah saya kis. Untuk boleh. Bisa melaku-melaku. Bisa mangan jadi mangannya biasa. Podo aja Pak ini. Pak ini mangannya biasa. Untuk kalau mangan biasa. Cuma balungnya sih ngamuk. Apa saya? Mari jane. Ini.
Wah, gede. Aku metu ndak rezeki iki mau. Tapi kan jajan arep jare. Pas ngoten ngoten niku pas nepake rezeki. Rezeki kudu ditompo. Ayo sarapan. Sarapan, sarapan. Iki berhubung kanca-kanca sing ngopi aku telat rene kuwi nom. Apa wis do berangkat golek entung. Piye? Wis ana es. Wis sing anek kono. Nek, Mbah. Iki pekune wis ana sosial kuwi napa? Aslinya enak lho. Nang tuku. Pak Onong nang tuku. Ini orang. Makan. Makan ora? Ini main kono. Kopi kopi ya, nang kopi. Ini ada pemain. Pak. Kapan nang? Tekis. Ajeng, enggak boleh le. Bonglong wis podo. Udah gendong kere-kere iki sing kere urung mangkat iki. Wong mung kere mangkat goleng ayu. Gila buki untuk nih pikir sok sapi. Enak kan bro, mantep. Mantep. Kesurannya bang desa ini esok sarapan bar. Lima bungkus. Bila orang ni uli mangan tu sih. Anu sahaja tu tak anu tak satu tutup nengko. Ayo. Entar kan sarapan rene mene bareng-bareng. Ngumpul. Wis. Kopi popoke sarapan iki sarapane dipangan dhisik. Oh, padha sarapan iki. Rene kene. Rene kene, awor-awor kene, gak apa. Muluk-muluk. Wong urip ning desa muluk nyaker wis biasa. Oh, iki Mbah Markam wong tuwa wis bolone warung terus medene nyangkruk ning warung wis. Wis nyangkruk tok iso. Oh. Bapak Sukartono iki oh, wis ngarit warung iki mau. Hae? Oh, wis ah ya. Oh, iya wis bareng ngarit. Bareng ngarit terus sarapan. Sarapan, sarapan. Hae, Baramto iso nggodhok kopi. Perkara Sambak sikil itu iso godok kopi yes berarti sikil waras ya waras lor waras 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 yes tombol teko loro minggat yes sing adoh aja nyedak wong wong sekep lengkap moro yes
Ini iki Mang Jere padha wis bodho berangkat golek entung ning kene renek wong. Aku rodok kejo iki, Mbok. Piye iki sarek lho tenge? Kalau apa lauk iki, Heng? Imam bodho. Wes. Yes. Ngene iki. Berarti dia kedus kok. Kita gitu, godok kopi. Kopi apa lagi? Kopi ya. Godok kopi. Kopi banyu. Kopi ini. Kopi ini. Aja ada kafe kali. Enggak. Kopi ini dumbi. Iki pokoknya Pak Kusyati iki isine mau seneng-seneng mangan bareng karo bolo-bolone sing ngopi. Ndelalah iki padha golek entong ngono bangetan kedisian perkara golek entong. Ya wis suwe-suwe do budak kok. Desa kene umyek apa usum golek laron, golek laron, golek entong, golek entong. Wah. Ayo. Golek entong lek segane saite wong karek iki mengko kok ora mandi mah dikeroyok wong karo anakku. Gua ora mesisan. Piye nek ya. Aku jane sak enake wong. Kok ora nyono kok. Kok sawan dadi wong kan. Ya. Gue barang di parah ya. Jadi sing duwe teko warung. Ya, sing ngombe kopi. Kopine, kopine diiling. Kopine diiling. Sampe ngene sapa ya. Eh, Pak, iki tak delok padhe kuwi to enak anu buah apel yo wis. Baik, baik cilik ben. Iki sing tanah. Isine iki terae iki yo ngene iki. Seneng-seneng. Oh. Wong asam urat sikile niru yo ijek ngopeni manuk ra karu-karuan. Manuke kething kerentul ngene lho. Manuk wah. Jan manuk piye jar. Opan-opan manuk. Oh, manuke to lho. Nek mlaku ora pokro. Ha yo mlaku ora pokro manuke kok ngene manuk ucul kuat gedak ora ngono tak aku iki. Terus manuk tok sak kurungan iki. Mare hobi lho. Oh, hobi. Piye-piye? Hobine piye Mbah cara meno iki? Hobi oceane lho penak. Oh. Perkara ngono lho. Hiburan jerene. Oceane iki renorno maceme. Nggih, hiburan. Ben ayem, duwe ra tak duwe nek hiburan kan ayem. Enek sing dirungokno ngene, Mbah ya. Ah, enek sing dirungokno. Ngono lho. Awak padha sehat. Ya. Ya kak itu sih semoga-moga ya sehat kak sehatnya selorone sehatnya kak do minggat hilang sing adoh kira-kira sehat kira iso makarjo apa mesti ini umumnya lingkungan tonggo teparo ngambil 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 kita bisa ngapain sabun nah wih tadu anu karton cek siji di anu tebang ora anu wong sopo saya rasa nak teko, orang sedok gula entong. Iya. Kemana yang dah budal kok? Dah kurung tangi. Itu rong tangi. Mano eh beti. Mano eh beti. Kis penggawaannya cuma ini. Tatul tatul niki terayus. Wong urepi. Iya. Gula entong jadi apa ni? Apa ni obo obo? Ayo tu gula entong. Doglentong. Doglentong. Dong ngene mung kene iki. Lah iki. Entong cara mana cak mai aterang dhe yo. Lah yo terus terang terus piye? Sukete sing lemu. Sukete sing lemu nek ngarit-ngarit nek nayoh ngono. Jare cangarit tapi jare cangarit nayoh sukete. Sukete nayoh. Sukete sing cek terasa nyeri-nyeri sing ndi, Mbah? Oh, mriki Pak, mriki. Ini kering. Kolesterol. Kolesterol apa penyakit temi apa cara menawa? Penyakite komplikasi. Aduh. Pencernaan. Pembuangan air besar sulit. Sulit. Pembuangan air kecil juga sulit. Ya, sing ngeri penyakit kok numpuk-numpuk. Aduh, remuk. Wes golekno anune, putune. Golek jajan. Ah, iya. Oke, sami-sami. Eh, sarapopo.
Kae kon salam karo Pak nek nyambut gawe kok dikira anu nglinding. Rene, ah salam karo bapake. Emo. Oh. Oh. Iya iya, wis. Mbak Rasid. Oh. Ah, kae sesepuh e wah. Halo, halo Mbah Balung Tua Mbah. Wis. Balung tua kliwat keminggiren. Keminggiren. Ora kaya karene dhewe. Cara monongi keminggiren. Mandek montore mesine. Masuk mesisan gugluk. Oh. Wis. Eh, Pak Sakus. Iya. Podho golek entong. Halo Pak Rasid, es monggo. Silakan ngopi. Ayo salam-salam kanggo anake sing ning Kalimantan. Oke. Aku wis nang manduk ngono. Salam mbek anake. Kok anak roh? Aku kok kene. Heeh. Nanti maju kira-kira apa. Ah, salam-salam kanggo anakmu sing ning Kalimantan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dil, aku Waalaikumsalam. Wis teko kapan, Dil? Salam karo anakmu wis piye? Wis taun ini kok wis. Dil. Aku wis nang omah. Aku wis nang omah, Nak. Wis tekan omah sehat. Oh, sehat ya. Sehat wis seneng karo piye kahanane? Mama piye, Mama? Iki mbae lagi arep ngopi ning Mbah Ramto. Mbae iki nang gone Mbah Ramto iki. Arep ngopi. Iki bolone akeh iki ning kene. Akeh ya iki. Oh, iki nang Mbah Sukarjan, Mbah Manu. Wis balik. Iki kopi. Wis anake seneng Kalimantan wis gadah putra pinten, Mbah? Gada putra kalih pun kalih lanang wedok wis sekolah putri pun sekolah pun mon wah ya syukur alhamdulillah anake muga-muga anakmu sapa jenenge Rini ya Mbak Rini niki disalam kalih Mbak Rasid sing ning Kampung Merah nggih muga-muga Mbak Rini mugi-mugi diparingi kesehatan jasmani rohani ning dalam perantauan kono muga-muga diparingi rezeki ingkang barokah untuk kangge nyukupi keluarga iki ngopeni kebutuhane keluarga muga-muga paling selamat sak ngajenge sak wingi mboten enten punapa-punapa nggih Mbak Rini. Amin. Ya mungkin Mbak Rasid punapa sing teng griya nggih mungkin paringi kesehatan jasmani rohanipun nggih. Amin. Ngoten wis. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Aduh.